Ya, saksikanlah dalang cilik akan membawakan sebuah judul cerita Yeah.
Orang apa? Alas. Wae. Wae. Sepede. Sayyidina Muhammad. Thank you.
duktino nis wancit neng tengah dalu pada ulang tanggalipun 14 sasi ayuin wancine suram-suram kalian mendung latar bicakan banwan cakiane den tingali kebek dene lo layang kubayaneng kara separoho gawak ngangin digepit di gunung saudara-saudari di kancing kelawan gaman gua Wijaya saiki aku bebas ngirup udara segar Raja Alangkah Dirja Raja Rahwana Dasamuka habisnya kasih di Baginda Maharaja. Wah. Sumong-sumong
sahayane. Raja kang miliki Aji Rawi Rontek, Aji Pancasona, Aji Dasamuga, duwe umur kepitu. Bitung Tal, Bitung Siwala, Bitung Gagak. Bitung Perkutut. Bitung Turunan. Beli bisa aku mati yang badanku masih nempel di sini Buntala. Aja maning badan kang nempel, geti setetes rigel di sini Buntala aku bisa urip maning. Ini ngomong kuning tuhnya. Tapi aku kalah kenang bala menyuk-menyuk bala ketek, bala rewanda, bala si ngomongi beli peta. Gara-gara aku demeni diri Sinta garwane Prabu Sri Rama Wijaya. Beli Sinta, Sinta. Hancur-hancuran aku. Wadia bala pada mati. Dulur pada sirna, anak mati, aku dikencet gunung saudara-saudari. Tapi tonggol aku arep lambang sari kelawan Dewi Sinta. Mban kekeh, mban onjong, mban nyungsang, mban bulak balik, mban beli karu-karuan. Nyenggol kegepok durung pernah karo Dewi Sinta. Obat! Sinta! Wanita mahal harganya, Sinta! Wanita racun dunia, Sinta. Prabu Sri Rama Wijaya, dendamku durung terbalas, durung sudah rasa dengan aku. Yang durung aku balas dendam. Najan ilangi Prabu Sri Rama, anak titisan yang Wisnu. Wisnu gak jalwa, Kresna Dewa Kamanusan. Tunggak jati yang pesarian, nyandangnya singa yang apa kata keremang seburungnya. Tegawe heboh, tegawe geger jagat ampal, tegawe ruwet ning aku, tak provokatori ning aku. Kader manusia kuatine ati malam gampang lumere gampang diojok-ojoki. Kongko tawuran ya gelem, kongko ribut bayar gelem. Rumah tangganya kok ngejogret bayang gelem. Semut mbek kemutan berbuat tangan. Para pemimpin bakal tak pengaruhi ning aku kongko tega karo rayate. Wong sugi tak pengaruhi ning aku kongko tegel karo wong miskin. Wong ning dhuwur tak pengaruhi ning aku kok tegel karo wong ning ngisor. Perbuatan plikar tak pengaruhi dalang wayang kok demen sindene dhewe. Kok tegel karo panjake. Bakal waya bayaran tinggal melayu. Tak pengaruhi para kiai kokon demeni santri ini dia. Guru tak pengaruhi kokon demeni anak murid ini dia. Rahwana dasa muka aja dilawan aja dikira. Bagian aku dia kan luru batur orang angel. Kang wis gugur wadia bala alangka. Wadia bala buta tak bangkit akan maning, tak urip akan maning. Bangkit dalam kubur. Kakak Perdaksi, Rama Perdaksi, Yuyun Tisna, Deca Kempana, Wil Perjongga. Kala Perjongga, Marica, Jemi Serana, golongan cakil-cakilan pada tangi maning ya. Aja maning mati si masih wudu najar si kari korongkongan bisa urip maning
bapaknya pengemnyang bisa urip maning, ayo pasti urip ya. Sembarangan. Bapaknya pengecerah, bapaknya tukang gong, bapaknya pengender. Buat dia bala alangka, bangkit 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 bangkit. Miring tumindak ya aku, Rahwana dasa muka. Gawe geger, gawe heboh di jagat amba. Rasa, aja nebak dada rasa bangga Rahwana ucul rasa. Mau itu
harus bisa titik aman. Kata titik, yeah.
keturunan warisan sing nenek moyang. Seumur pipat kasina dibakar sirna wenang panjang ingawus. Tamburun saking madya pada hamba kapapan warna tunggal tinaretes astagang gawirantan astana menengkangan gangga banyu wira tulis tanda tegeseng mangs papan warna tunggal wau mendarusakan aksara kang sewijak dipun bagi dalam sekali bagian kang tegang dasa kebirat mengilen datang tanah seberang ngedadosakan aksara Arab mulanya aksara Arab menang mati ini orang menang dipatuh karena aksara kang paling tua dewa kang tegang dasa malikangkit datang di pujangga prawa ngedadosa kena aksara Jawa kang sedasa kependek kinarya kang gesang dengan ipun kaya dene wilanjani taring tarong sukun wulon cecekan layaran pepetan hadnyen widnyen lan pingkal wendene aksara Jawa punika hana caraka data sawala pada jayanya mangga batang karena cara kamu gue pengawat wetan warnanya abrit segara getih tembaga kang binangun kute manuknya manuk ulung dewai betara surya data sawala gue pengawat idul warnanya petak segara seta selaka kang binangun kuta manuknya manuk untul dewae betara bayi golong-golong rukun untuk bebarengan sedaya sami lenggah sedaya sami kumpul sami nyakseni sami ngormati Allah pada jayanya munggui pengawat ngilin warnane kuning segara kemening mas kang binangun kuta manuke manuk kapudang dewae kamat jaya mangga batang munggui pengawat ler warnane cemeng segara landawesi kang binangun kuta manuke manuk gagak dewae yang madepat
Tang deres purwaning carios tang sanes wonten datang saandape gunung keling. Wonten kahyangan nami kahyangan onderan dari bawana. Sinten kang lumenggah memanggon pepayung agung Anyokrawati abau dendek. Sang yang wenang putra neng sang yang nurasa putune sang yang nur cahya inggih Said Anwar buyute jeng Nabi. Minurut kandha cinarita jeng Nabi Sis niki gada putra kali senunggal Said Anwar kaping kali Said Anwas. Said Anwar kang nurunaken para sanghyang kranten mendhet saking ibune Dewi Siti Jelajah turun idajin. Nanging senajan ayu rupane wonten cirine badane wonten wulune kados wulu jin. Said Anwas kang nurunaken para nabi mulane sang yang kelawan nabi kiye maksi sederek nanging anak putune selalu bertentangan selesian paham wancen jeng sumrateng mega malang yos sinewaka ing dale datulaya setinggil binaturan sinten kang lumangga dateng suanipun sang yang menang putu kang kekalih putra neng sang yang tunggal sang yang manikmaya inggi Betara Guru kalian sang yang Ismaya inggi Semar. Segeranya amblas jantren puniku kula sambungaken kalian sigra mangsa sigra gelis mangsa maju. Senajan dilali-lali mas yang kenora bisa lali dilipur bikelipur nambah lawas tambake dong. Mimiku curuk mamae sigingit ninangkane mamaku curuk dewek sungkem rawu mamaku sekan minangkane sing tipar dewek mamarak
manten tuan rumah mamae nugra mama lurat curung mamae genoke kedik minangkane bendara curug sing duwe ber iling mamae karedono saking cidongkol mamae bangkit mime bangkit sedulur sing langgen wetangan aja lali selang geng rawu bapai meli bapai meli minangkane sing bang mangpang lor dhewe mamae ali pekete bos bawang kibuyut mas selamat mimi kiri
saksana kawadara sabdanipun sang yang weneng badhe mriyos serawi puningkang waya arem manis wantri bubum mas Mas Kumala Inten Sapadia Jipanarat Camanik Kutu Kutu Nipan Eyang Sang Yang Manik Maya Betara Guru Uga Sang Yang Ismaya Semar Eyang kaget sepandurat awake roncot busa Betara guru roncot busana makuta kurung Semar roncot busana panakala Siwiseng jagung tamprana puja pangestune eyang Sedaya-daya kula tampi kalian kebingahan eyang Puja pangestu panjenengan kula cadongaken astakang kekalih kula sunggingaken mastaka pamugi dados keselamatan waya panjenengan suwang sule konjuk sembabaktos kula najan kula inggih sami langkung matur kesuwun eyang Anur Gawidin Panalik Rama Konjuk Sembah Baktos Kula Sembah Bakti Kelagen Wong Tua Tekang Kebagus Ajamaning Kelagen Wong Tua Dewi Karo Wong Sejen Kudus Saling Harga Menghargai Saling Hormat Menghormati Najanawakmu Jiwa Pemimpin Senajan manik maya kolipaing dewa gelar iku si pangkat menusani si padaban Wanti-wanti ya eyang aja lok sombong aja lok dinggok hadiran Karena sing dihargai dudu masalah ning dunyani dudu masalah ning pangkate Yaiki ning tingkah laku ya kang bagus Kadar dunia harta benda ku barang titipan besok mati beli mungkin digawa sing digawa amal kelawan perbuatan kang becik lirumpamane selendang sumampir bakal waya dilorot mabri angel man kadangkala anak wong sugi dunia sawai duwe pirang-pirang bau mobile pirang-pirang bisa digulung sekejap Yen wong dari pimpinan sombong wong dari pimpinan sewenang-wenang adigang adigun asahaing panggagahna asahaing pangunggulna dihargai soten mantenana kedudukane mantenana dunya gilirane kedudukane dicabut dunya nentok kadang-kadang luru baturi kira ada kang Sorok menawa awakmu duwe kepentingan caturaken ning eyang manik maya kepunten kula eyang duga dalem ingkang kula sanggep pendukan kula suwun kula rawuh mriki seperkawis kali perkawis seperkawis kula lambat mboten pinanggi ngaturaken silaturahmi anjang sonok lawan eyang kali perkawise kula badhe nalar badhe nyuwun jatos pitulung senajan kula inggih sami badhe nalar ning eyang arep takon arep jaluk tulung inggih menawa Betara Guru wis ngrasak dadi wong pinter Syukur yen masih kiyeng pitakonan karo wong tua. Ana pepatah malu bertanya sesat di jalan,
berarti isun iki masih diakui wong tua. Sebutane tua iki ana telu macem. Siji tua sepah, loro tua sepi, telu tua sepuh. Hari tua sepah iki menengi ning tong sampah, tapi dia tua masih kiyang perbuat kotor. Loro tua sepi, hari sepi ku sunyi, kosong suhung. Wong tua ora duwe ilmu, ora duwe kebisaan. Sing bagus tua sepuh, wong tua sing bisa kanggo panutan, ibarat emas di sepuku bagus, bisa dongengi anak putu. Apa sing perlu ditakokaken? Kula dados pimpinaning dewa kesebut Ratu Tribuana, Ratu jenenging raja dari telu buana jagat, Ratu ning telung jagat, jagat madya pada jagat ing dewa lan widadari, jagat maya pada jagat ing jin setan pri merkayangan, tiga jagat marca pada jagat ing manusia ampah, kula kang mimpin, kula kang raja. Tapi kula dados pemimpin seneng kang nyawang blenak sing lakonan, seneng kang nyawang ngarani kula dados pimpinan paling enak, paling seneng tinggal ngatur, tinggal merintah. Ya mung kula sing lakonane ruwet dek blenake ngundak-ngundake kang nyawang. Kadang-kadang kesalahan sekedhik pimpinan diageng-ageng. Masyarakat wonten kang pro, wonten kang kontra. Buktine tiyang demo ya mboten priyat-priyat, permasalahan ya mboten beres-beres. Lan kula nyuwun petunjuke eyang, kula kepengin ngayemaken hamba rakyat supantena mboten wonten kang genceng ceweng. Jagat ampah kenging bencana beruntun kemawon, wonten bencana gempa bumi, tanah longsor, banjir bandang, angin puting beliung. Eyang supantena jagat ampah ayem bencana kinten-kinten berentos, boten wonten kejadian malih, pripun carane eyang? Manik maya rongok ngacu. Siji awakmu dadi pimpinan masyarakat, anak kang pro, anak kang kontra. Ari hamba rakyat iki aja maning karo wong sejen, kadang-kadang karo dulur, anake wong loro, putune wong papat, buyute wong wolu, pikiran tujuan dewek dek. Anak kakange alim, adine ringas, ya aneh. Anak kakange langka omonge, adine bakal kandam bandar, ya aneh. Mulane wong dari pimpin wanti-wantine eyang, ajak iyang ngobrol janji sing langka buktine. Dadi bakal wong dari pimpinan jangan banyak janji, kira-kira banyak bukti. Jangan banyak bicara, tapi banyak bekerja. Baka pimpinan ki yang janji disulayahi, ngone pimpinan ku laka penghargakan di masyarakat. Jadi kira-kira pimpinan bisa kanggo tauladan, artine bisa gawe contoh ning sepepadang. Duweni tenggang rasa, urip bermasyarakat, sili asah, sili asih, sili asih. Pimpinan bapaning hamba rakyat, bujanging rakyat, abdi negara. Baka pengen nyalon, pengen dadi pimpinan, kudu siap dadi bujang, dadi pelayan masyarakat.
yen ana rakyat butuh karo pimpinan ku aja ditinggal turu, aja ditinggal nih yang layanan sing bener-bener. Karena pimpinan ki pelayan masyarakat, bujangin masyarakat. Kira-kira pimpinan ku aja dengak bang. Sebab sing ake-ake duwe penyakit murka, wis duwe siji pengen loro, wis duwe loro pengen papat, wis keturutan pengen sejene. Tiruan kaya tanduran pari. Tambah tua ki blindengak, tambah tua ku sayang dulu. Sejen karo tanduran gundem. Beli mungkin semakin mana semakin dulu cuman pengennya ku dengak bang. Iku wanti-wantine eyang. Masalah kejadian bencana iku wis dadi hukum alam. Karena hukum ning dunya iki ana lima. Siji hukum adab, loro hukum kodrat, telu hukum negara, papat hukum agama, lima hukum karma. Dari hukum adat contoh ya pakuhu nganak-nganak mapak sri senajan beli mupuk ditanggung ning pakuhu adat ora kena diilangaken ora kena ditinggalaken aja lok mentang wong kang dingin adat kang wis melekat budaya budidaya yang manusia kadang-kadang anak wong sing landung lambene sing cingkrang sarunge ngarani adat mapak sir jebitah ngarani sedekah bumi bitah ngarani unjung-unjungan jelagi apa nyemban jeni kuburan ngarani tontonan wayang je haram sing diarani haram ku haram apane apa dalange apa sindene apa tukang gonge. Yang tontonan wayang sing bisa kanggo tuntunan tinggalan sing Kanjeng Sunan Kalijaga kesebutnya Kanjeng Sunan Panggung waktu nyebarakan agama Islam gunakna tontonan wayang siare nganggo siar Islam contohnya manusia urip ning alam dunya sing bagus dipetik sing blesak ditinggal tapi kadang-kadang manusia nonton wayang ngalem wong pendawa tapi kadang-kadang amal perbuatan aneh kulang kesing niru tapi sengit ning wayang dorna perbuatannya dorna ku ditiru adat beli kena diilang-ilangaken kini syukuran syukurane wong tani singaran syukuran berupa apa kan penting isi ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah jejaluke ma angger marang Gusti kang kuasa ikhtiar sababia menang dilakoni kang penting jalane ku jalan bener moga-moga para petani pariye pada bagus pakuwe sukses apa kang den cita-cita inggih eyang loro hukum kodrat kudrat diwiradati manusia kenang penyakit tentu anak tambang karena jenis setan ngupai penyakit ning manusia ake esewu penyakit Gusti kang kuasa ngupai tambane sangang atus sangang puluh sangat penyakit sing ora bisa ditambani iwal penyakit ajal gedong anak kuncen anak selamat tanah saban dina umpet takening gedong wajah wis tekang aja lek mati mangsa guru telu hukum negara sapa nandur bakal ngunduh sapa tuku bakal ngangguk sapa perbuat salah bakal nerima hukuman tapi kadang-kadang hukum zaman kian bisa dipermainakan orang bisa kanggo patokan bisa dituku karo duit
Wong bener digawe salah, wong salah digawe bener, sing penting duit. Papat hukum agama, artine agama aku ora agama kerobah, pelaturan kang ora bisa dirobah iwal agama. Tapi kadang-kadang aja maning sejen agama, senajan pada agama ini gak kiyang itu bentrok. Terakhir hukum karma. Beli bakal besuk-besuk maning ning dunya gak aman neraka. Mulane sing aran karma ku ngati-ati. Mulane aja lok cemplang-cemplong kanggo selambe aran sumpah. Apa maning gelem busung. Ana sewijining manusia isun mekapok beli arep nginung-nginungan alkohol maning. Tapi bakana sing ngupai ditenggak maning. Ana maning sing sumpah kita mebakal setia ning garwa beli arep demenan maning. Tapi nonton organ ana sing ledeki penyanyi terus demen maning. Hilap. Mulane bakal durung eling durung bisa aja main sumpah-sumpah. Bokat nang hukum karma. Inggih eyang. Pitutur panjenengan kula sumpingaken. Kula cancang datang inggiling rema. Lah gilirane putuni sun sang yang ismaya Semar. Dawu timbalan eyang. Sro gilirane awakmu metu ning ngarep ya. Maturak lawan eyang mingser dodoke ismaya. Thank you.
gue blakem blakem. Apa? Eh. Pengkendangannya bisa beli. Apa? Goyang panggung jebrot. Organ yang ini. Anak. Arfan Rujuk itu. Iki. Eh, mamain aja.